Apa kamu lihat-lihat, Mas? Lah wong delok bojone dhewe lho, mosok yo ora oleh. Kok ketok aneh ngono lho kowe iki nganggo klambi kuwi. Kok tanya ngapain aku pakai baju kayak gini? Aku ngidam loh. Tapi disawang umpane piye ngono lho. Sepet. Nanti kalau nggak dituruti dedeknya ngiler gimana? Lah nek ngiler dilapi kan yo kenek to. Ora kowe iki lho, gek arep macak apa to ngono kuwi. Ya memang aku dandan seperti ini karena aku ngidam loh, Mas. Lah wong ngidame kok yo aneh-aneh to. Pengen nanti anakku kayak orang-orang Korea itu dan nggak bergedes kayak kamu itu. Lah wong kowe dhewe yo nyosor lho. Ya aku dulu tuh mau sama kamu kan kepepet toh, Mas. Lambimu lamis. Lah kowe ora kene ngambok tutulne saiki kae. Yo kelingan. Lah wong aku meneng-meneng nggonku mbok ranggeh terus mbok kon nutulne yo. Yo tak bacutne. Wis apa sing ngira mbok tutulne saiki iso dadi? Lah kowe ora roh ya nek nggon kuwi landhep. Kan aku lagi lap aja. Basa wis kebacut ngene iki muni kilap. Asline lho yo pengen lho. Siapa sangka kamu nutul saiki ternyata bisa jadi. Nggon kuwi ampuh rumangsamu. Setengah trit ngono lho dadi. Ngerti itu aku ndak mau dulu. Terus sekarang aku ngidam ini kamu ndak mau nuruti. Lah jarimu mau kowe dandan karo nganggo klambi kuwi ngidam. Wong wis mbok turuti dhewe ngono lho. Iya ini ngidam ini udah aku turuti sendiri toh kamu kan yang nggak nuruti. Lah njaluk apa neh? Terus yang ngidam satu ini kamu harus turuti. Wegah. Ngidammu lho paling yo aneh-aneh. Kayak gitu udah mesti ndak mau toh. Lulus kalau ndak mau. Cuma ngidam gampang aja ndak mau nuruti loh. Ntar anakku lek ngeces ngiler awas loh ya. Lah wong ngiler kok bingung. Dilapi kan yo kenek. Ora kon mangap ning sore cangak kok. Tenang. Gek ngimpi apa aku di bojo koyo ngene iki. Tak lodek ngilere. Sakjane awakmu ngidam apa neh to? Lah bukannya aku udah bilang kok kamu lupa sih aku ngidam apa? Lah wong ngurusi gayane mumet tok. Lah kok kon ngurusi kowe ngidam apa? Masa kamu udah lupa aku tuh pengen nikah sama suaminya Mbak Sri? Piye to jane karepmu? Kowe iki degleng apa piye jane? Nggak mau tahu. Kowe iki jane sadar apa ora to jane? Wong ngidam kok pengen rabi neh. Iya aku mau nikah sama Mas Willy tuh. Suaminya Mbak Sri tuh. Aja.